belanja nanti yo. Ya. Kok suwe gak balik-balik? Sampean kok yo sih gak apalah Mas Krala mbek tingkane bojone sampean. Mosok iku niat blonjo, wong niat ngerumpi Paling iku Mas Krala yo, mbah soal sing kilangan arisan wingi lho. Lek gak ngono, bahas arisan anyar. Wong Mbak Lela kok Mas Kral, Mas Kral. Ketemu iki mandek, ketemu iku mandek. Wong jarak 100 meter iku lho. Lek Mbak Lela sing mlaku koyo jarak 1 kilometer suwe. Mas Kral, Mas Kral, korea Iki lho Oh iya, nyele mbak Rat Rusa mas Kral, korea samian Iya rok, korekku rusak Eh mbak Rat, korea isun Iya mas Kral Ini mas, koreknya Makasih ya rok Rok, hari ini kan mas libur Kamu ambil barang di toko lawang ya, antar ke Turen apa aja barangnya mas? Udah disiapin ada besi sama pasir Nanti ada komisi 2 juta kamu ambil Beneran buat aku mas? Iya buat kamu rok Wih, Makasih loh mas Iya rok Oh kate oleh ceperan gede rupane Yang Aku berangkat kerja dulu ya Iya sayang hati-hati ya Yang Minta uangnya pokok aku yang buat beli liftik Ngapain siang? beli lipstick lagi orang lipstick mulu masih banyak oke yang iki ono warna terbaru wapi warna apanya yang tak lihat-lihat lipstikmu warnanya sama aja kok beda yang di mata laki-laki anjen lipstick podo tapi di mata perempuan yo bedo-bedo wong kadang lo podo warnoi tapi bedo merek hasil leiku lo bedo yang oke oh. yo berapa yang harganya satu juta wih satu juta Lipstick apa yang harganya sampai 1 juta? Dior yang beli lipstick yang harganya 50 ribu kan banyak yang. Kamu gelemah yang lambeku pecah-pecah. Lek gawe lipstick 50 ribuan, gak iso nrimo yang lambeku iku garing. Gak menurutin aku kalau 1 juta. Duh, kamu kok nang bojone gak gelem nih Kalau 500 ribu tak kasih wes. Temenan yo, kapan? Nanti pulang kerja. Makasih sayangku. Barat, Sama foto-foto aku ayo. Enggak, Mas Kral, aku enggak ngefoto-foto samean. Aku hapean. Hapean yo opo? Wong kamera iku ngadep nang aku kok. Aduh, kok isone ketemon sih? Lak yo isin taku. Tak iya iya, Bel, iki katene OTW. Awakmu luwe nemen ta, kok nadhae kudu emosi ngono. Lek ae, duduk bubur ayame sing tak aduk. Salah-salah awakmu sing tak adek-adek. Iya, Bella Endel. Tapi cepetan. Aku mau nunggu kamu di de depan gang suwe-swe. Kok dirasanya ambil konco kosmu? Suwe orang. Enggak, Andek. Mentolo tak tato tatoe tanganku iki, bela endel nyonya helo kiti, hahahaha. <gulau> Lang, kono jo tarung ko wawan? Ora-ora cair, aku ora tau tarungan, nangdi wawan. Ko, are, turu, gugan, pemuda, opo, ya menesek, bangkong lu. <gulau> Sama nanti nangdi? Biasa, dinas pagi, hahahaha. <gulau> wan, tangi wan, jambiro iki, kon gedenoi lerak, wan. Uroh naku nge video cetak jedu Duh cetak jedu ke opo selangkah? Video video, agetang uh, iyo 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 iyo, tak raup raup si uh. Uh. Wan, asbak ngunang disi wan Lai kila asbak kalang Moso asbak sakme ni gede kon kak ketok Kon yolang leroh rokok Aku gorong nawani wes kate nyumut lah lapo ngenteni nih buat tawan Iwan, lah wong iki rokokku dewe kok, ojo ngegi, leku rokokmu, ndi rokokku kok kau nol di kasur, rokok rokokan rokok rokokan rokok, lang, meatasani rokok ay, lah kon kok ngotot si wan, aku gitu ku dewe, wingi oleh teh tia kan Mas Rizal, Belok lah kok si Ake, lancar nih mang tuku, rokokku anyar lang, rokokku yo anyar, leki rokokmu, ndi rokokku kok kau nol, yo karo ta, Lah kok seolah-olah modeli aku si Joko rokokmu, aku tuh ku wan, aku duwe nue Percoyo aku leh kau duwe nue masalah saiki rokokku nadi Lah modelin dia wan Tak modelin buat kasur Gak digawa bapakmu ah? Gak mungkin, bapakku gak cocok karo rokokku Gak terus, si Joko sopo ya wan Kon? Kok ngoto tak aku tarung ah? Yoh kak kabe kaya tarung lang, ike gurung waras Kau pengennya wis, ini rokoknya PN, aku tak tunggu mana Biar aku anceni rokokku, saking aja kau ngutuh aku Kok sik ngotot rokokmu aja? Ayo alang jokok kerasan loro, iki lho Lah kau anceni anak Wis, ga usah bahas rokok, rokokku hilang di pangan Aku masih melarat, gak nyolongan Hei, ini ngo, kau buat buku gara-gara apa leka jambret? Tapi karena aku gak jambret rokok, aku jalanin laptop yuk Ayo jambret bareng ah Gah! Anjay ini kon lece, bapak aku masih olece. timbang jagoan tapi ada masalah. Wes tak adus aku. Rini malah diarani nyolong rokok, kekuatan tak saja aku tuku. Pa, mama nanti siapa? Lonjo. Kok suwe? Lah mama mbo Aku lupa wedi Pa, lek moro-moro ya takim jukuk formulir pendaftaran sekolah Rini. Ayo tak kandani nang ayamu ah. Tak wangi ngomong sejujuri Lek awakmu iku kepengin sekolah SMA, Betul, betul, Mas Kral. Aku setuju. Kan nono akbar, aku nang omane ayane. Cek gak saya naik dewe takimiku. Gak usah ngenteni Mbak Lela wes. Opo perlu ah? aku melok pisan? Gak usah, Mbak Sus. Aku tau wong loro Mbak Akbar. Tapi engko lah ayah ngamuk ya apa, Pak? Gak kira. Wis ayo. Kim. Ana Opo Kral? Ana perlu e, Kim. Isa ngomong di jero Gak usah ngomong nek kene ae. Ana apa sih? Ini loh Kim. Abar kepingin sekolah SMA. Lai sekolah SMK iki gak cocok. Sik Agral. Aku iki Ayai Abar Kral. Aku yo duwe hak nentokno sekolah ndek endi. Kono aja sakarakmu dhewe mentang-mentang awakmu soge ngatur akbar. Aku gak ngatur-ngatur, Kim. Aku memang mluruskan, opo sing dikepingin anamu sekolah SMA. Bar, karep murene, njok belani papamu iki. Yo. Gak regane keputusane Ayamu, Bar. Iya, Bar. Atuh kaya ngono k임 aku ya wong tone, Mas ya wong kota Tiri, kok modele am gaseng regani aku pisan. Awakmu iki sik arek wingi sore, Kral. Omonganmu kok modele koyo ngejak geger koyo ngono. Loh, ayo nek geger, ayo. aku ambil kon Kim yo. Wes pa. Aku yo gak wedi ambek kon. Ayo sembarang wes. Wes ayo cok tarung ya. Iyo iyo aku gelem mlebu SMK ya. Gak aku kena anakmu. Ojo nyocot. Kon pisan lemot. Delokan didikani mamamu gak tegas Ayo mulai kabeh kon. Kon pisan mulai yo. Kok aku pisan sih Kim? Lih, sampean pulang sih yo. Papa sing ati Naomi tak tohir. Iya, Pak. Yo ini, Sam, mampir-mampir nangkene, kepingin lo mbe opo? Jus jambu? Soda gembira? Estrajos? Opo teh susu? Gak <tuh> usah repot Sam, suwun. Oh iya, Sam. Iku mah ngopo, oh, Sam. Kok isu sampe tukaran gua ngono? Tagim lo, Sam. Ngotot kepingin cengolano akbari ku di SMK. Padahal akbari dewe kepingin sekolah di SMA. Lha sekolah kan a rai ee, kuduunin kan dosa karapnya a e, sam. Lha iku pemikiran ni wang bener. Lha takimu ku wang tua, tua ga bener, sam. Takimu ku ancen bencek no, sam. Aku ndelo rai ne kepintai dek gulune. Tapi tenangai, sam. Mulai saiki, aku wong nomor siji ne burimu. ready 24 jam non-stop. Kisru ambisop wai, Aku wangnya asli ni ga tukaran, sam. tapi like siwe-siwe takim di jarno, ga di ladeni, ya di remek bener sam, takim ga usah di kei api, kudu lawan opo maring ini ya, dikepruk bataku bareng-bareng utawa wae, na ngomai, di obong ngomai, ya opo oh, tadi ga usah sam, iku kan la ngontrak, ngu samen mali nemponi <laughs> saman sam, di neki ora kerja? prea ku sam uu, libur assalamualaikum waalaikumsalam Nanti papa mulai, kok gak ada di oma? Ya sama ini aku mbak Lel sing tekan dia Ara, bujo nih hilang wis Kebiasaan, blonjo cek suwemen Papa di oma Pak Tohir, ma Kok dengarin yang omae Tohir lah, po? Sama ini aku belum nanti sih mbak Lel Kok cek suwe temen, nang pasar belimbing ah? Ketemu konco ku iku mau. Lho kan Bar, kena ditebak. Iki ngono maksud niat blonjo Bar, wong niat gibah. Oh, tak sampel ambek blonjoan iki ya. Sampeyan kate masak opo iku? Terong tak bakar terus sampai sambal kacang. Duh, lah kok terong sih Mbak Lil? Mos kali-kali masak rendang ono lho, masak gulai kikil. Kon gak usah komentar. Gelem panganan gak gelem ya wis. win masak enak. Blonjo dewi, masak O dewi klopawon gayen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow. Eh, kok ono Mas Fikral de Her, iki lu kumamu mari. kan di bayaret tok? iyo ma, ae duhe tak terno aku turung narik nang ATM ya Allah, hir atas ane duhe sepuluh ewe ditarik noh nang ATM iki lo kumbamu ismari pas mahangi kan di tok apakmu lama siom e sepuluh ewe, ma wang aku waran nyekel ngkua, ngkua tak terno iki lo, ma saman gawo loh, sam, sam entah enak sepuluh EW, iku sapa-apa ceh di tun wek Iku lawang ngapi, nganteng rupane, yung nganteng duwee, orang kaya dhapuramu duit sepuluh ewe sik disemayani. Tolong mas Fikral, kaya no kingkong igi. Ong oh, anise kaya nene lo Sam, nilono kingkong ngaro keboy ku. Aku paham mak sama nage nang kene, sama ngeruono Fikral dikene se, cek untuk lebeh. apa apal aku. Bojoko is teko emak? Wes mas Kral, aku kuman kru ngabane kok. Sam, aku tak boleh yo, bojoko is teko. Oh iyo Sam, Ku wis gak yo, tak joli. Gak usah sampe sih. Eh? Wadang repoti maneh aku lan. Bahasa-basimu hir-hir, model awas iku. Saman wes apa nabar? Yo, gorong mah wong sampean gorong masak. Mosok aku ate mangan ambek segotok. Anake ditelantarno, bojone gak dingoni, bengong rumpi karo koncone. Aja mbuwacotun yo. Sek nek tak masak lo sambal kacang weneh, goreng tahu, ambek terong dibakar, gak suwe kok, cepet-cepet. Liyane masak sayur-sayuran ae, dikira herbivora le. Kene iki omnivora, Mbak Lel, pemakan segalanya. Mas yo daging yo arep. Delok tante Susy ambek mama kok liyane tawur ae. Mulai aku goroh ilang sampai aku ketemu pancet tiba e. Terongnya seger segere enak iki dibakar. Awas lo, ya, perkara masak terong bakar oma yang Wang, kok omahe sing kebakar. Wong dikon masak daging, kulo cek angel temen. Masa bodoh aku ambek omonganmu. Lek kon kepengin mangan daging, ya nyumbang oto. Lah dipikir idolat ha, aku dikon nyumbang daging. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh rek, sing bloncok cek suweni. Bloncok opo andik? Belonjo terong amik tahu iku amas kral Percuma samen belanjani ake-ake Wong keluarganeku keluar lo benino dipangani tumbuh-tumbuhan Di apa aneku nah, terongi dek? Dibakar mas Enak? lu yo enak kah mas? Samen gak tau mah -ma. Gak tau dek Enak kawis sing doyan sing Senggak doyan yo pahit Salawis terong dibakar Mbak Susi apa isi dek? Kau raweng ae? Biasa, lambeni kelueng Oh, no, anak wong masak ket diprotes ae. Lek kepengin masak sesuai slerammu, masak ae dhewe, blonjo dhewe, aja arep-arep masakanmu. Repot musuh wong pinter omong, serba salah anak no, wong komentar. Wis bakso wis. Saman pengen mamopo se? Iku lho Gojek kok. Hah, aja-aja. Cenake. Eh, uh. kepengin mangan lere di Gojekno. Gak usah. Lek gelem masakanmu ya panganen. gak kelem, ya empeteng apa tuwa dhewe Si suwe aku matengi luwe aku ora kok mas dilungkas mari wong mek goreng tahu bakar terong nyambel kacang siap Oh iya bar, ayammu iku mau wes apa dorong juga formulir pendaftaran sekolah? Dorong mah, Gak apa-apa aku tak sekolah SMK ae. Lho to menan. Wis yakin ae wis reka, engko ragu. gu. Kok maro-maro gelem mlebu sekolah SMK. Yo, gak papa mah, Mas, saking ngai nuruti ayah. Ya wis lah yakin, sekolah sing niat. Mas Kel, SMK kuwi ya padha ae sih. Mari lulus sekolah iso kuliah. Ya padha, Dik, sekolah SMK mbak SMA, padha iso kuliah pisan. Aga ca pulsa ca Paketan ku nte iklo Agu ga lapo, -lapo. Kon pulsa kok cepet nte aselan? Heran aku Ngati ga ente wong digawai Ero dewe kan ca Mobilitas ku tinggi Youtube orep TikTok orep IG orep WA orep Aga pok pulsa Ojo oh, oh, setelan kon Iki lo tukang pulsa nang takin <tuk> <tuk> Lha laptopku tuku ndek Mecak Takim. Oh biasa ni bulan tuku ndek Mae Bida. saiki dodol pulsa lan melboe cepet. Yoyo. yo. Lho wes njaluk tulan. Yo sa, tak ten sapekku bateraine entek. Kon baterai entek, pulsa entek. Yo. Jalo pulsa 30.000 ae modale kok dani ae ya. Kamu jangan buang sampah, nanti tanganmu kotor, biar aku wae. Wis gak popo lan, wis talas suamiku sing manut, kalah gae kelambi pi kaya es tak cucu ae. Kon lan yo, Akbar kok sampah kok tulungi. Lek dikongkon kok sampah ndek omae dhewe sampe numpuk, ae ngene. Tapi kan iki sampah-sampah cinta, Cak. kena ayam cek rola dia di hubungan jangan lupa lah nonton gendul-gendul iya <gambil> bulan lupa kalau belum diet tapi kan yang gemoy gini lucu bulan kau nojok ngajari akbar sih gak kenalan kok iso ne tangan akbar di cekal nawa temu gak ilok lan duso biasa jomblo sirik wes tunggun situ nanti kalau selesai tak antar pulsa opo gilan simpati nomornya

Oh iya Tante Lulu. Hmm. Eh, makasih Tante Lulu. Iya, sama-sama. Ya apa Mas rasane? Enak, dip, Tapi enggak ini kok akeh ne. Ya enggak apa-apa, engko sapa-sapa sing gelem mangan. Beke menawa barok. Bulan iku seneng akbar, Dit. Bulan ngono kabeh disenengi, Mas. Pokoknya arek ganteng ya kabeh disenengi. Mangkane ada ngadeni bulan ya iso budrek ta. Temenan ali dalem bus sekolah SMK. Iya, Mas, temenan. Lah kok moro-moro gelam seh? Yaudah, nodeh, ku ngari kepingin. Ya, ke diku, biari kepeksan. Kepeksan, ah? ma. Ya, apa seh, pulsa ini ga melebu-melebu. jari cak cepet. Opo-o opo-o. Iki lo cak, pulsa ini ga melebu Samen seh, ngoko ning cak takim tuku ne. Biasa ini ibu ida enak. Ya, kono lan, para nono-mane takokno. Cak kim pulsa ini gorong melebu. males. Kok males lan? Eman, para nono age lan? Para nono age? Para nono... No. <tuh> Tante Lulu, tulisannya gak melebuh. Kok iso selan lan? Lahikin loh transaksi berhasil tulisannya. Si, si, si... Benderikin nomormu, cekin. 18, <tuh> ca. <tuh> Waduh, nolik kakek iki! Uh, ya opo sih lan, lan, Terus ya opo tante lulu? Ya bus ga iso lan, nyasar paling bulu samu nang <laughs> nomori uang. Ya opo iki, bulan diamuk caca iso-iso! <laughs> Deh, ono oh, ai, tempo nono? Lah karan, mang gadi pas tekno ono alik tuku. Wis <laughs> tak pas iku mang, jari ni bulan nomori bener. Lah kok tiba-i salah, mosok aku sing keliru. Wes ngerti pulsa iku bate gak sepira, kurang teliti. Hore! Uh, uh. Gah. Helan-helan kene kene kene. Tak isekno meneh pulsamu, nomere pira? Yo 0 loh kurang ngono sitho lah mari aton telulu, kok tak kok meneh. Ih, kon pisan yo ngene. Ana pembeli koyo bulan 5 sedina, iso-iso semapot aku. Samen lah posee tak kok bengak-bengok. Kon lan kon, kon dite iki nah. Ulah nyablap-lapo. Nek ku yang guyu. Wis metu liyasan. Kak rolong budrek ayo. Mhm. Wenae. Kok abang iki loteekan sih? Kucing ali. Gak mah. Hohohohohohohohohoho... Orang munafik mbadog... Mengilok nosa ini di pangan. Apa sih kak, dipangan, aku loh kata tuku-tuku males keng. Iku gengsi. Kau pun kata mengakui masaku sambar terong enak, iku gengsi. Susi. Lek makan aja aming adek. Gak apik. Ayo, cowok ini gowen modem. Makan deh isor. Mah ngilok-ngilok no. kecapan. Tapi anjani yolo, masakan ini lelaceh boleh uwenak. Padahal mek terontok, iso rasanya nikmati tanganiku lo mengandung bumbu.